gawe rusak tegal pekarangan. Tanem tuwuh gaglak boten pikantuk ilening tuya. Sawah-sawah sampeyan nelor kanggo pendelekaning gegremtan kang mawa bisa. Gara-gara sumundul ing Suralaya digonjing bali marcu kundha manik rengat siunge lembu andini jebol korius tangkep menceng cura galagil bludak ndutsi blegetobo. Ana lindu sedina kaping 7 onine jedher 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 jedher. Bumi meledak, gunung mleduk, nyembur awu ngepai jagat. Surya Candra ilang sorote Kartika samyambrol. Sideming gara-gara jemedul punakawan catur Semar Garing Petruk Bawor ingkang mahanani dumadining gara-gara. Ya, Kang Garing piye? Kowe sing milih sindene sapa? Aku njaluk sing nerusake iki Mbak Wiwit ya. Hanyelai. Kaya kaset Sangga Buana. Iya. Selendang sutra kuning. Selendang biru kok selendang sutra kuning. Selendang biru. Selendang biru. Hamung enaki hati Nora tekan ya. Batin setiamu. Yo sepanggung nyauri kabeh Cik Ro Lupat. Selendang biru suwuk ropak tatapan janjimu selendang biru. Apa Kang Gareng? Selendang biru. Ya, suarane Mbak Wiwit wis jamane rekaman kae Sangga Buana tekane saiki. Si kepenak. Malah olah vokale tambah pas. Yang sering ngolah kaya. Nimas mong cantik. Lagu apa Kang? Randa Nunut. Oh, lagu Randa Nunut Banyumasan Nyong. Bawur sekang Banyumas Nyong Banyumasan. Ora nyawang, ora gitik. Ora nyawang, ora gitik.
lambene decucuk pitik lambene dicucuk pitik pindang-pindang pitik bumbune sarasa pitik aja ngumbar prawan cilik akeh bujang aja ngumbar prawan cilik akeh bujang pating slidik. Oh, dadi anger duwe anak wadon nek si prawan aja diumbar ya Kang, aja nganti diumbar. ibarate gedang ki mateng nang wite akeh codot padha nginggeng ngono kuwi. Biasane codote iki malah penayagane dhewek biasane. Penayagan doweh biasane. Iya. Maning inyong nembang maning inyong. Ning mas mung kuning. Wong kuning, wong kuning. Ora nyawang, ora nyanding. Ora nyawang, ora nyanding. Lambene sinden sing pojok dhewek decakar kucing. lambene dicakar kucing bocah-bocah gering esuk-esuk lunga mancing ser pepesan peti gelung bunder manggupat Desi gelung bunder mambu pesing, gelunge sinden ora tau depek. Saben bengi kanggo mulane nyong bebot duwe sindenan bojo sinden wayang. Lho, ora seneng duwe bojo sinden wayang. Ora seneng. Bisane ora seneng. Lah sinden wayang ke saben bengi pentas. Wengi pentas bali turu, sore mangkat pentas maning. Bali turu sore mangkat pentas maning. Lah umane kapan? Angger milih sinden apa? Sinden ebek. Lah kok sinden ebek? Sinden ebeke labuhe awan. Terus Wengi bisa ebek-ebekan dhewek. iki wangi. Inyong jaluk disambung suarane Ibu Gostik. Sapa Kang? Ibu Gotik. Saskia Gotik dudu. Udu Saskia Gotik udu. Udu sing bebek nungging udu lah. Bu Gotik Randane nah, ciri khas Banyumasan. Nono ora nginang ora ngemut ora nginang ora ngemut Ya, terus lambene dalang yakut sing dobleh kaya kakine lho dicokot semut hop pripun pelecehan. Keprimen Kang? Ora bener nembange. sing bener kepriwe? Randane nunut, ora nginang, ora ngemut. Ora nginang, ora ngemut, lambene dalang yakut sing doble kaya kakine. Dicokot kasir kantin. Sopo nanda? Kaya ngerti-ngertine lho. Sari laut randane nunut lakul kayu cepone padha pengaron apalane ketemu padha
Langkung Mbah. Singkat bagi selawe Ambung siji sing dadi pilihan ati Ambung siji sing dadi pilihan ati. Janur gunung sakulon banjar patoman Apang Wong bagus kasih kekane Sari laut Harandane nunut asing moblong dewek asing cunang dewek Harandang nunut dudak Apa iki run sineng endi Kang Bawor? primen napa sampun kondur apa kirun kaya-kaya jek ning mburi apa wis kondur wis kondur apa jek ning kene amun kondur ya wis ora apa-apa Wis kondur dong. ya Ki nyong arep minangkani lagon-lagon pamundutan. lagun-lagun pamundutan Kang Ya. Mulane dadi generasi penerus kok ora gampang Kang Bawor. bisane ora gampang Untuk mengisi ketahanan nasional itu tidak hanya pejabat-pejabat yang bekerja di Lemhanas yang harus berjuang. Ning masyarakate dan generasi muda juga ikut berjuang Kang. Ora ana gunane angger sing kerja nang Lemhanas berjuang mati-matian ning masyarakate ora gelem ngimbangi. Weh. Mulane antarane Lemhanas karo masyarakat kudu nyawiji manunggal. Gusti kawula Gusti Iya. Nek kepengin mengisi kemerdekaan dengan hal-hal yang positif, kowe kudu seimbang antarane masyarakat karo Lemhanas. oh ngono kuwi Kang Iya. Oh ya muga-muga inyong karo kok sing dadi generasi penerus bisa bangga kena karo negara, agama, keluarga ya rek. Muga-muga. Mulane anane wayangan kaya iki kan kanggo media, silaturahmi. silaturahmi piye Silaturahmi iki nek cara wong Islam ki oleh pahala dong. Ngumpulna wong sepirang-pirang kaya kene dadi ajang silaturahmi. Sing mau nek ora tau ketemu dadi ketemu, sing mau nek kanca dadi sedulur, sing mau nek sedulur dadi tambah rapet. Mulane luar biasa Lemhanas setiap tahun mengadakan wayang kulit. Tontonan sing paling aman ora tau ana wong gelut ke wayang kulit dong. Ngono kuwi. Iya. mulane nek ana apa-apane kotore politik disalahgunake agama lan perange negara sing bisa ngademnake budaya. Oh ya apik. Sek aku tak jaluk tolong karo Mbak Wiwi karo Mbak Lian. Mbak Wiwi karo Mbak Lian Kon jumeneng pamundutan lagu Mari Kangen. pamundutan lagu Mari Kangen. Iya. Larase pelok Ya jumeneng dingin, Mbak. Wilujeng dalu Mbak Lian. Sugeng enjang Mas. Oh iya menjelang pagi ya bener. Wilujeng dalu menjelang pagi Mbak Wiwi. Nggih, wilujeng enjang. Good evening Mrs. Lian. Good evening Mas. Ya, this night you is very very beautiful. Thank you. Ya, ke penyanyi bisa bahasa Inggris ke? dites jajal Dites. Bahasa Inggrisnya apel apa Mbak? Apple.
Oh, apple. Angger bahasa Inggrisnya jeruk, Orange. bahasa Inggrisnya gedang, Banana. gedang sing gede, Big banana. big banana. Gedang sing cilik, Small banana. salah. Apa? Angger cara wong Banyumas gedang cilik betiti. Ora pinter ya. Ora pinter. Gedang mateng no, Mas. Angger bahasa Inggrisnya hitam kuwi apa? Black. Nah, bahasa Inggrisnya kucing apa? Cat. Bahasa Inggrisnya mati apa? Is dead. Apa? Dead ya. Angger kucing ireng mati. Black Dead kae wis ana sing nyauri ya. Ya, Mbak Lian iki penyanyi saking pundi, Mbak? Kula saking Kebumen Mas Garek. Oh, Kebumen itu singkatan dari mlebu ya men. Nah, Mboten disingkat-singkat niku kabupaten. kabupaten ya. Maesa Kepejahan kabupaten. Panjenengan masih single atau sudah punya suami? Niku sulit pertanyaannya liyane niku mawon. Ora kudu. Masih single apa punya suami? Wis tahu, Mas. Hah? Wis tahu. wis tahu ki kepiye? Maksudnya Randa? Niku pertanyaannya nak nggih sulit to. Oh, sebulannya anak Randa untune dekawat. Single loh, Mas. Kula single nih. Penyanyi kok untune dekawati. Anggar Mbak Wiwi sih penyanyi sekang di. Kula saking Banyumas mawon. Pun gak ada bojo. Sampun. Bojone sakit-sakitan apa mboten? Nggih mboten. Oh, ya, Nek sakit-sakitan pripun? Tekek sisan maksudnya. Sakit-sakitan kok ditekek. Lagune Mari Kangen. Mari Kangen, Mari Kangen. Kok digarap ana bosase, ana jaiponge, ana langgame. Ya. Wis kaya ngapa lagune Mari Kangen Mas, tanjake Mas. Jebul kae sing tak anti-anti wis saka mrene. Wis rada suwe babar pisan ora krungu kabare. Sejake rada lalen mung tansah dadi impen yen pinuju geger ati SMA meraati. Mari kangen muga-muga tansah tentrem atiku dadi tentrem amulate kang tajem. Mari kangen bulan sirone tajem biasa di Dah. Sing tak anti-anti wis saka mrene.
Matur nuwun Mbak Lian karo Mbak Wiwi. Kayak mau lagune apa? Mari kangen Kang Gareng. Wah, mari kangen. Alhamdulillah dong. Heeh. Iki ya ora mung de streaming lewat YouTube, Apa meneh? relay dari YouTube Hanacaraka disiarkan langsung juga oleh Radio Azahra FM. Iki saka Lampung Timur. Saking Mas Mansur Tamin. Oh iki ning Lampung ya iso nyetel. Bisa. Oh iya. Wah jan pancen hebate teknologi iki ngono kuwi. Hebatnya teknologi kayak gue. Iya. Mulane ke ana HP layar sentuh kae, HP tukrim. touchscreen, tukrim. Kae ya teknologi kae inspirasine saka wong Tegal. Loh, kok bisa sekang wong Tegal? Lah kae warteg. Warteg keprimen lah. HP touchscreen inspirasinya sekang warteg. Iya. Bisane. Lah wong nek mangan nang warteg kae mlebu nek kepengin nganggo oseng tempe mesti ditutul kacane. Niki Bu, tul kacane. Oseng tempene metu. Kepengin nganggo ndok, ditutul kacane. Ndoge Bu, metu. Dadi HP touchscreen kuwi saka warteg. Apa iya lah? Iya. Oh iya ya. Mulane jen hebat temenanan. Iya, mulane bener ngendikane Abah Kirun, jangan mau dikerdilkan oleh orang luar. Iya bener. Wong kayong Indonesia ke rempah-rempah melimpah ruah. Mung kari-karine bisa apa ora golek ngolah hasil bumi ya dong. Betul. Hasil bumine Indonesia ki pirang-pirang. Ya, berhubung desiarna sekang Radio Lampung, Kok arep ngapa? arep ngunggahna penyanyi sing asline sekang Lampung. Sinden sing asline saka Lampung. Ya, Lah sapa apa enek? lagi Mbak Wiwit bok asline Lampung ki lah. Bisane ngerti Mbak Wiwit asline Lampung. Aku wis tau maringanah. Oh, wis tau rono ning gone Mbak Wiwit nang Lampung. Wis tau. Lah ngopo Jujuk. Dolan. Oh iya. Wis kaya ngopo jajal. Iki malih Slendro iringane Mas. Mas Petro. Pripun, Mbak? Injih, menika ngaturaken menapa? Nah, niki penggemar keluarga panjenengan kang wonten Lampung niku saged ngaten. midhangetaken saking Radio Alhamdulillah. Azahra FM. Injih, menika Juga ucapan ulang tahun dari CV Media Entertain, semoga sukses selalu Lemhanas yang ke-51. Ah ya. Iki layang akeh banget ning ngarepanku. Heeh. Nek pamundhutane ora bisa dipinangkani siji-siji ya nyuwun pangapura. Ya. Mbak Wit, dalem. album panjenengan niku wonten ingkang lagu naminipun Cinta di Mata. Oh nggih. Ya, wonten. iki ana pamundhutan lagu. Salam jeder minta lagu Cinta di Mata saking KJM Komunitas Jeder Mania buat Lemhanas sukses selalu. Ya. Jajal lagune lagu duet dong. Lagu duet. Dueti karo siapa? Aku nggawa wiraswara sekang Gombong, Kebumen. Sinten namine? Naminipun Pak Kripto. Pak Niku Kripto. sing kon dueti ya. Oh nggih. Cinta di Mata. Sik kemutan lagune napa mboten? Nggih nderek tepang rumiyin menika. Mboten lagune jek Oh, kelingan apa mboten? insyaallah. Lah riyin le duet kali sinten riyin? Riyen kalih anu kalih mantan. Karo mantan.
Iya. Wah, jan albume meledak biyen. Wilujeng dalu, Mas. Injih, Nggih sugeng nderek dalu. pitepangan naminipun sinten? Oh, lampun dikenalke karo dalange. Oh, ya Wah. ben jenengan iki ya rada Salaman dingin menurang ngimpi. Naminipun Ripto. Oh, Mas Repton. Injih. Ene nyong jaluk sing bisa salaman. Turane sithik bae. Mas Repton, Nggih, nggih dalem. badhe nembang napa nika? Album panjenengan. Nggih. Etok-etok aku dadi Cak Tikin. Oh, sing bar mantane mriyang. anu. Berarti nek jenengan etok-etoke dadi catikin jenengan etok-etoke ya lara gula ngono. Heeh. Apa ya tenanan? Iya, mbok menawa. Mbak Wiwit, tolong jangan dekat-dekat sama Om Ripto ya. Lah napa tak Nanti rabiesnya menular. Wah, pesan? saka mambune tok bus wae iso nular. Kebiri. Ya musiknya disiapne aja kerosan. Ya. Jadi Mas, tarik suara. Apa garis sing urip kudu pisan tresnaku lan tresnamu ora keturutan kayu temahing bojo ora kelaksanan apa garis sing urip kudu pisahan Ojo cilik atimu aku gemi sumpah prasetya wingi tulosan suci sanadyan aku bisa kelali ojo cilik atimu aku Long aku mung kolek pakaryan kanggo sang bebrayan ning jero ati sayang ora medhot katresnan aku ngandani Gusti paring rezeki ing jero ati iki nadyan aku ing manca ora medhot tresno tresnaku mung sliramu tanono liya bebarengan gondeli sumpah prasetyo muka Jange, daya jodo ing saliya Opo garis sing urip kudu pisan tresnaku lan tresnamu ora keturutan ayo kemaing bojo ora kelaksanan opo garis sing urip kudu pisan Sumpah
aku sanggup bebrayat ning jero ati sayang ora medhot tresnan. Nadyan aku ing manca ora medha tresna tresnaku mung sliramu kan ana liya bebarengan gondeli sing tak prasetyo muga dadi jodoh ing salahnya muga dadi jodoh ing salahnya. Matur nuwun sampun. Jan kaya sineng album ya. Heeh. Ah, jan hebat suarane Mbak Wiwit ki jan tenanan kok. Nganti alarm-alarm mobil ki do mau ni meneh. Kuwe nembe suarane tong. Urung apa? Durung tumpakane. Tumpakan piye? Tumpakane iki mobil Innova. Ayo kepenak numpak Innova, ayo kepenak. Ya. Ah, jan pancen tenan seniman ki nek ditemeni. Ya, jangan underestimate kepada para seniman. Justru seniman itu yang membahagiakan orang banyak, Tong. Ngono kuwi. Ya, ketahanan nasional itu salah satunya ketahanan di bidang budaya. Ngono. Ya, aja nganti budaya asli Indonesia iki diboikot, diklaim karo luar negeri, Tong. Contone apa wae? Biyen tau reog, Oh iya. lengger ya meh bae. Oh ngono kuwi. Ya, nang wong Korea. Oh iya iya iya. Dadi awake dhewe kabeh iki kudu nglestarikake ya, Kang. Iya iya, ora mung dilestarikenan ning dikembangenak kowe. Awit kabeh mau nut jaman kelakone. Nut jaman kelakone. Iya. Aku arep ngunggahna Mbak Rini karo Mbak Ari. Ya, slendro apa pelok? Slendro. Mangga mangga Mbak Rini. Katuran mingga wonten ing panggung. Sekalian kali Mbak Ari libur warga teng Lemhanas. Sugeng enjang Mas Gareng. Sugeng enjang Mbak Ari. Sugeng enjang Mas Petro. Hus. Nek pripun? ngomong Petruk ki aja kalonen. Petruk ngono kuwi. Nggih, Mas Petro. Mas Petro. Petruk ngono kuwi. Nggih, Mas Petro. Mosok moni Petruk Petruk ngono kuwi ora bener. Nggih, Mas Petro. Oh ya, Rin. Dalah. Kembange kowe njingot nang endi? Kaya mating Srewidil kembange. Niku lho teng ajeng niku. Titikane penyanyi sinden sing wis bojo karo urung ki gampang tong. Kepiye carane? Nah, carane gampang. Carane kepiye? Nek Mbak Rini kuwe diibaratna sinden sing urung duwe bojo Ya. minuman Sprite. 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 Iya, ilate metu semending Sprite. Sprite. Terus nek kula manak Sirapa. siji. Angger anak siji kuwe Fanta. Fanta. Mlongo ning ora Fanta. kambanen. Oh iya. Fanta. Fanta. Angger bugotik sing nang pojoke sing anake 5, barep Apa? kabeh. Apa Kang? Aqua. Carane ora ngono. Carane keprimen? Cemplungke kolam renang. Terus Bisane cemplung nang kolam renang. Dideleng plembungane. Nek kur prupus kae urung bojo. Nek kang wis blubuk. Kae ditinggal bojone dadi rondo. berarti jenengan wis tau nyemplung nasinden apa Mas? Ya wis tau lah. Nini ras kowe mbok bola-bali tak cemplungena.
nganti sat kaya banyu kolam renange mlebu kabeh. Iya. Iki lagune pilihane nek lara apa Caping Gunung apa Sri Huning. Ayo. Sri Huning. Sri Huning. Akeh sing Oke. mundhut Sri Huning. Bawane sinebut genten-genten. Gendere sing cethak kaya kawit sore lagi meleset bae. Kon nyebar undangan ora gelem, dolanan kalah. Ya. No nong ning nang nong ning. Sinebut pahlawan putri. Masya Allah, ya Salah kaget. Allah, ya Allah, Masya Allah, ya Allah, Masya Allah. Kakek temenan. Kaya gawe wong lanang mretenteng kaya. Kok sing ngendangi Papa Seto ya Mbak Ari. Nggih. Mister Papa. Mister Papa. Hasim ya. Pradadi. Tiku tuban. Ngerti rahasiane Mbak Ari suarane apik apa ora tong? Rahasiane apa? Saben dina ngemut corok. Duk, uduk. Dene Uduk. kudu. Apa? Jamune nyongdok. Ndok Ndok. apa? Ndok apa lah? Ndok apa? Ndok. Kira-kira ndok apa kira-kira? Ndok bebek, Kurang gede. ndok ayam, Kurang gede. ndok gajah. Lah apa gajah ngendok? Kurang gede maning. Ndoke university lah. Ndoke mertuane. Ya masa nyongkon moni dilemut ya kae kobong lah. Putra Kanjeng Surabaya. Lawe. Pendemung bojone lara. Pranggung Bojonegoro. Prangkung bojone Rini kayong suarane ora sekenes Ari ya. Bisane ora sekenes Ari. Kayong kurang belayan kasih sayang kaya. Yang melasi kaya. Mulane dibele Mas. Belene nganggo parut ya. Jarang dibelek, belek nganggo silet. Bebelo Wirosablen. Wiratmaya. Bebelo Wirosablen. Tan wurung sisita gendeng. Tan wurung Sri Huning Bareng bocah loro ngelegena. dadi kusumaning Bareng tebareng ngena kaya paduan suara ibu-ibu PKK. Iki digawe gonggo menoan Mas Harso ya. Neno bukake saka rebab. Ya.
Yuk. Srining mesti kutuban Labu tresna lan saboyo pati Marang Raden Wiratmaya kang wus prasaja anandhan branti Sri kuning datang krahita kang sinipta kadange pribadi Wiratmaya putranira Ranggalawe adipati Sriwaning putraning ati wangsapati maliwa ing nani kabupa ing madya Senadyan Hei, caping gunung Mas. Hei. Ayo yo. Bisa Mas sarepe. Dangdut. Syukur bisa nyaman
Mas Gareng. Nggih. Niko bapake sing joget, ngenjang pun aturi tindak Banyumas. Nggih. Ken pinarak tenggene kula. Kon apa? Ajeng takwai tempe. Kayane keturunan rocker kok kayane kok. Ngenjang tak paringi tempe kok Mas tenggene kula. Niku. Ya. Kang Gareng. Ya. Iki balung jagung pinunggel sakmene wae. Mengko door press motor diundi jam 3:30. Aku nampa weling saka Pak Kolonel Sugeng. Ya. Nerus nelakon. Ya wis, ndedonga wae. Muga-muga iki mengko ke depan Lemhanas tambah maju dan semakin jaya dalam menjaga ketahanan nasional dan bisa mengayomi seluruh warga masyarakat Indonesia. Allahumma. Nah, ya bacot ke lelakone Kaya nandaran tasena mbopong sapa ketong. ya dideleng Kang. Sikrobolo kang atumingan acampuh sangyong dale lera tadet wilateng koto tangi bangkung mangoncang nete menjang sangat cimicil lati nyongo dalewo terus to Surawiraga kaya buta sing ngragi asti jangga dendanyo mangambak lai blegegeg uget-uget sak dolita embel-embel Tirta Gunambaya tau janur Gunung Kadingaren ingkang rawuh wonten ing Karang Kadempel nggih Karang Gumenggeng Klampes ireng mriki Ndara kula Antasena Den
Niku Ndara Gatotkaca kenging menapa dipun pondhong. Ketingalipun Ndara Gatotkaca mboten obah, mboten nalisik, Den. Wonten menapa, Den? Anoman wa aku njaluk ditulungi wa. Njaluk pitulungan ingkang kados pundi, Den? Wa, iki Kakang Gatotkaca kasoran magut perang karo Kakang Bumantara. Ketaman limpung Tribrahara wa geseng awake Kakang Gatotkaca, geseng ragane Kakang Gatotkaca wa. Iki kepiye aku njaluk ditulungi wa. Ndara Gatotkaca. Ndara Gatotkaca bulan darane. Langit kelap-kelap katon lereken cang ing alis resang mau ing gandrung sabaran kadulu ukir moyak maye saking tias bali wor lung mari sang gandrung duh ari Sumitra tan moyo paran reh kabeh seneng moyo mangsaya maring suwun darane Gatotkaca ramane Wulandara Gatotkaca madinen kenang apa remondo lho. Wonten Lang. Ndara Gatotkaca kenging napa wonten Lang? Niku kok Raden Gatotkaca kasoran tanding lawan Bumantara. Perkawisipun menapa, Den? Wis ora sang rembug babagan perang mau. Perkarane ora ana liya. Kakang Bumantara yo ngersake Wahyu Senopati. Ya tela. Tole. Ndara Bumantara kepengin Wahyu Senopati ramane. Ya bener. Iki kepiye wa Semar, iki kepiye wa Semar? Kakang Gatotkaca ki arep munggah marang pertapan Sukorini, bakal diwirit Aji Narantaka dening Eyang Seta ki malah kaya ngene kedadiane wa Semar. Anu Rama Semar ndarane tetulungi ramane. Lah. Bumantara dening sekti temen Bumantara lah. Mestine ana provokatore ramane. Iki kabeh saka tumindake Eyang Pendhita Durna. Ya dela. Rombongan apa bae anggere nadronane mesti rubes. Rombongan apa bae ang nadronane mesti rubes. Anak kumpulan RT anak dronane yang mesti rubes. Anak kumpulan PKK anak dronane yang mesti rubes. Anak kumpulan penayagan anak dronane mesti rubes. Ya jatah kancane mesti depangan, jatah snack, jatah madang. Ya kayak kue drona. Pun laki gini lah. Niku Ndara Gatotkaca. Niki langkung saya dipun sowanaken dateng Gusti Kula Seta wonten ing pertapan Sukorini, Den. Disowanake marang pertapan Sukorini. Nggih, langkung sae mekaten ingkang saged jam teni Ndara Gatotkaca menika Ndara Seta. Ya wis yen kaya ngono bagi-bagi pegawean wae wa. Semar Garing Petruk lawan Bawor, aku njaluk tulung Kakang Gatotkaca digawa menyang pertapan Sukorini. Ndara Antasena badhe tindak dhateng pundi? Aku tak mulih marang Ngamarta. Atur uninga karo pepundhenku kabeh ning Ngamarta. Tak tinggal keri wa.
Nala Gareng Pitruk kelawan kowe Bawor. Nggih kiyayine primen ramane. Pripun nyayine? Inyong manut bae marep kayang apa mah. Iki Ndara Gatutkaca sowanake marang pertapan Sukorini. Pitruk lawan kowe Bawor sing awake gedhe. Ndara